Wilasaning Gusti Allah wonten ing Gusti Yesus Kristus tumrap ing kita sedaya. Para sedherek, kula Pendeta Corvinus Wahyu Nugroho pamomonging pasamuan ing GKJ Sidomulyo Bantul. Kepareng sowan nunggil kalian para kadang sedaya wonten ing renungan Sabda Winedar ing dinten menika Kemis Surya selikur Mei warsa 2026. Wonten ing jejer piniji dados kekasihipun Allah. Suawi sarengan kula dherekaken nampeni kuwin ngrasa-rasaken sabdanipun Gusti ingkang wedharing sabda kalau daya menika kita tambeni lan kita rasa-rasaken sarengan saking kitab Pangentasan bab 19 mirunggan ayat ingkang kaping gangsal ingkang mekaten sabdanipun. Kang iku saiki menawa sira padha ngestokake dawuh ingsun kelayan temen-temen sarta padha netepi prasetyan ingsun, mesti sira padha dadi kekasih ingsun pinilih saka ing antarane saking bangsa. Awit salumahing bumi iku kagungan ingsun. Mekaten sabdanipun Gusti ingkang kita tambeni sarengan saking kitab Pangentasan 19 mirunggan ayat gangsal. Kanthi jejer piniji dados kekasihipun Allah. Para sedherek kagunganipun Gusti, katresnanipun Gusti Allah dhateng sedaya manungsa, tuwin sedaya bangsa miturut pangandel kita nika sampun kababar nyata. Gusti Allah kepareng mbabar berkahipun tumrap sedaya bangsa, sedaya titah tanpa beda-bedaaken. Lan katresnanipun Gusti Allah kalawa tentu kababar mboten namung kandhek dedasar perkawis-perkawis ingkang tanpa panglimbang, namung kanyata menawi kita setitakaken sambet kaliyan kaadilanipun Gusti Allah, sehipun Gusti Allah utawi katresnanipun Gusti Allah kala wau Allah kagungan panglimbang mirunggan kangge nemtokaken sinten to ingkang kepareng nampeni kanugrahan gesang langgeng menika. Kanyata kita manggihaken bilih mboten namung ingkang sami kagungan pangandel dumateng Allah kewala utawi mboten cekap ndarbeni pangandel dumateng Gusti Allah kewala ingkang nampeni katresnanipun Gusti Allah kalawan betahaken ugi pangandel ingkang kinantenan sikep mituhu saha ngestokaken dawuhipun Gusti Allah menika pancatanipun Gusti Allah ngenipun babar katresnanipun dhateng kita. Dados ingkang nampeni nugraha kawilujengan saking Gusti nggih menika ingkang ndarbeni pangandel namung ugi ndarbeni sikep mituhu sarta ngestokaken dawuhipun Gusti wonten ing sauruting gesang. Sabdanipun Gusti wonten ing dinten menika paring piwucal dhateng kita sami bilih panjenenganipun kepareng-paring ganjaran dumateng saben pribadi ingkang kanthi satuhu mituhu lan ngestokaken dawuhipun Gusti. Menika ingkang badhe piniji minangka kekasihipun Gusti Allah. Menika ugi ingkang kita panggihaken wonten ing kitab Perjanjian Lami mirunggan wonten ing jamanipun Nabi Musa mituhu lan ngestakaken dawuhipun Gusti menika ateges setya nengga rawuhipun Allah ing ngerti Sinai lan ugi ngekai prasetyanipun Gusti Allah ingkang badhe ngendika saking tengahing mendung lan gluduk ageng sesautan. Dipun andharaken wonten ing ayat 9 mekaten ingkang tegesipun
sedaya pribadi ingkang kepengin piniji dados kekasihipun Gusti Allah nggih saben pribadi ingkang setya nengga rawuhipun Gusti Allah lan angger-angger utawi pranatanipun lumantar Nabi Musa duk nalika sampun mandhap saking Redi Sinai. Nah, kekaing umat nggundheli prasetyanipun Gusti Allah menika ingkang dados pancatan anggenipun Gusti Allah miji saha nimbali umat saking antawisipun para bangsa minangka umat kekasihipun. Umat ingkang piniji minangka kekasihipun Gusti Allah wau menika dipun keparengaken nampeni anggering Sinai. Boten cekap namung menika namung lumantar umat kekasihipun Gusti Allah menika ugi bangsa-bangsa sanes binuka wewengan nampeni piwucal bab angger-anggeripun Gusti Allah kala wau. Nah, saking catatan menika Ibu Bapak para kadang kita sami lajeng saged nggathukaken kaliyan gesang kula lan panjenengan mekaten. Kula lan panjenengan menika sampun piniji minangka umat kagunganipun Gusti Allah. Dosa lan kalepatan kita sampun tinebus dening panjenenganipun lumantar pengorbanan tuwin wutaing rahipun Sang Kristus singkat sing salib pramila sampun sakmeninipun menawi kita sami nuntun meratelaken sikap setya dumateng Gusti Allah saha tansah ngundangaken pranatan lan dawuhipun Gusti menika dumateng sedaya tiyang supados sedaya tiyang sami mangertos duwe nindakaken dawuhipun Gusti Allah. Terus wasing gati sabdanipun Gusti kalau dalam menika nganti kita sami kinen nyagetaken kita sami kraos lan rumaos bilih kita sami menika sampun tinebus dening Gusti lan nimbali kita sami ugi mberek kita sami kinen setya nuhoni dawuh-dawuhipun Gusti, angger-anggeripun Gusti, pranatanipun Gusti, namung ugi ngundangaken pranatan dawuh lan karsanipun Gusti menika tumrah dhateng sedaya tiyang sedaya bangsa matemah binuka wewengan sak wiyar-wiyaripun tumrap sedaya bangsa sedaya pribadi nampeni katresnanipun Gusti Allah ingkang kuwaos miji saben pribadi dados kekasihipun Gusti Allah. Menika sing gati sabda ingkang tentu kita nyuwun wonten ing ngarsanipun Gusti murih menapa ingkang kinersakaken dening Gusti menika saged estus mawujud nyata wonten ing gesang kula lan panjenengan. Gusti berkahi hanya katakan kita nindakaken menapa ingkang dados pangreh saha dawuh-dawuhipun. Amin. Suawi sabda menika salajengipun kita tampeni wonten ing pandung syukur lan panyuwunan kita. Doalah kawula sowan wonten ing ngarsa paduka ngaturaken ageng panuwun syukur sabda winedhar tumrap kawula sami. Matemah kawula paduka keparengaken lan paduka sagetaken manggihaken werdining gati karsa paduka sara mirunggan sambet kalian sabda ingkang kamot wonten ing kitab pangentasan 19 ayat gangsal ingkang neraken dhateng kawula sami bilih kawula sami sampun nampeni katresnan paduka ingkang buka wewengan tumrap kawula sami nampeni gesang langgeng awit paduka sampun babar pangapunten ing dosa lan pemulihan tumrap kawula sami. Milanipun Gusti lumantar sabda kawula tinimbalan kinen ngundangaken pawartos kabingahan menika dhateng sedaya tiyang matemah kathah pribadi lan bangsa sami mangertosi duwe nindakaken dawuh paduka menika wonten ing sawetawing gesangipun menapa ingkang kawula tampeni dipun tampeni ugi dening sanak kadang mitra pitepangan kawula sami awit timbalan paduka tumrap saben kawula umat kagungan patusa umat tetebusan paduka kawula tindakaken lan kawula wujudaken wonten ing gesang kawula nyuwun paduka sagetaken matemah sabda menika wonten namung kandhek wonten ing pangertosan kawula namung ugi estumer kawula kinen mawujud nyata wonten ing laku-lakon gesang kawula sami ingkang nuhoni lan ngundangaken pawartos kabingahan menika dhateng sedaya bangsa sedaya pribadi. Kinen mboten namung kawula ingkang piniji dados kekasih paduka namung pinuka wewengan tumrap saben pribadi dados kekasih paduka. Sepindah malih nyuwun
Paduka sagetaken kawula nindakaken karsa Paduka mantemah karsa Paduka menika mawujud nyata wonten ing saureting panggesangan kawula. Pinujiya asma Paduka Gusti langgeng salaminipun wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndonga lan saos syukur. Amin.